Kerja niku ibadah, rezeki niku jatah. Jadi rezeki ora ditentukan oleh kerja, aja salah. Dikira nek kerja keras, kerjane sregep, mempeng, rezekine akeh dadi wong sugih. Lah nek kerjane males mesti dadi wong melarat, rezekine sithik. Salah. Sakniki urip niki pripun? Napa peparinge Gusti Allah ten kula panjenengan niki kudu diterima sing apik, disyukuri. Alhamdulillah. Yakini apa yang kita dapat dari Allah adalah yang terbaik, pilihan dari Allah Subhanahu wa taala demi kebaikan kita. Urip yang gelem ngono mesti tentrem. Nah terus leh nglakoni ibadah saisone, tapi ora sak karepe lho ya. Ibadah itu semampunya, bukan semaunya.